Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wonten pangsanipun sedaya jamaah salat tarawih Bapak Ibu sedaya para rawuh ingkang kula hormati. Alhamdulillah puji kita sedaya bersama-sama melaksanakan kegiatan salat berjamaah, salat isya, salat tarawih dalam sareng-sareng modern ketika kanthi boten panggihana setunggalipun Rabb. Salawat salamipun Allah pikatur dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi setunggalipun ngajeng-ngajeng mugi-mugi kita sedaya kapal dumateng masul syafaatipun langkung-langkung dijamu dari Rabbul Alamin. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, monggo kita buka sareng-sareng maos wonten dalem menika kanthi urusan kitab. Mugi-mugi tansah pikantuk ridho lan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Libtighai mardatillah wa syafaati Rasulillah wa liniyati sholihah wa bi barakati al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun arkanus sholati sab'ata asyara. Faslun nerangaken rukunipun salat. Pilih rukunipun salat punika wonten 17. Dados rukun punika perkara sing dilakoni nang sakjeronipun salat. Nek ting salat nggih sakjeronipun salat, ting poso nggih salebetipun poso, ting wudu nggih salebetipun wudu. Rukunipun salat punika wonten 17. Ingkang nomor sepindhah nggih punika niat. Niat niku nejo nglampahi setunggalipun perkawis kanthi dipun lampahi kanthi dipun sarengi nglampahi perkawis kala niku sing diarani niat. Jenengan duweni penejo arep nglakoni salat, ya niate kuwi dibarengke pas nalika nglakoni salat. Jenengan duwe niatan arep nglakoni wudu, ya niate dibarengke nglakoni wudu. Boten kok jenengan iso-iso wis duwe niat engko salat zuhur, niate sadurunge mlebet salat zuhur niku mboten angsal. Dadi salat zuhur ya niate dibarengake pas nglakoni salat zuhur. Enten kalian poso. Nek poso Ramadan, poso wajib. Niate niku mboten dibarengake nalika pas awale nglakoni poso. Terus poso niku mulai fajar sodik ngantos dumugi suwi srengenge. Ning ling niat kok nalika wis metu fajar sodik niku mboten angsal. Nek poso wajib. Berarti nalika poso wajib, niate niku wajib diinepke nalika wekdal dalu ngeten iki. Benten nalika poso sunah. Jenengan pun kulino nglakoni poso sunah, poso Senin Kemis, utawa poso Arafah, poso Tarwiyah, poso Rejeban. Dalune lali nglakoni, dalune lali ngucapaken niat. Nek poso sunah niku kena niate niku wekdal awal selagi turun ling siripun srenge niku nek poso sunah. Ning nek poso wajib wektale niat kudu nalika wekdal niku babagan niat. Lah panggonanipun niat niku wonten ing ati.
Cara ngucapake usolli fardhu dhuhri, usolli fardhul maghribi niku namung sunah. Sing wajib niku ngrentekaken wonten ing niku ingkang sepindhah. Ingkang nomor kalih yaiku takbiratul ihram. Allahu akbar. Niku sing wajib niku takbiratul ihram. Nek ngangkat tangan kalih niku mboten wajib namung sunah. Cara jenengan pas salat niku ling maca Allahu akbar mboten dipun sarengi ngangkat tangan kalih teka langsung sedekap niku nggih mboten napa-napa. Sah-sah mawon. Wong sing wajib niku macane takbiratul ihram, macane Allahu akbar, mboten ngangkat tangan kalih. Teko niat langsung Allahu akbar, mboten diangkat tangane umpamane teko langsung sedekap niku mboten napa-napa. Cara luwih saene malih ya teko diangkat kalih maca takbir. Ingkang nomor 3 jumeneng tumrapipun tiyang ingkang kuwasa jumeneng ing dalem salat fardhu. Ngadeg tumrape wong sing kuwasa ngadeg nanggon salat fardhu. Dados salat fardhu niku ngadeg niku wajib tumrape wong sing kuwasa ngadeg. Salat 5 wektu jenengan kuwasa ngadeg mboten kenging salat kanggo karo nggih. Niku mboten angsal. Selagi tasih kuwasa karo ngadeg. Nek wis mboten kuwasa ngadeg malah utawa wonten darurat ngadeg niku pas wonten darurat mboten kuwasa ngadeg niku angsal salat kaliyan lho. Nanging nalika salat sunah atau salat tarawih ngoten iki niku oleh salat kanggo karo lungguh niku angsal senajan kuwasa ngadeg. Terus sing diwajibi ngadeg tumrape wong sing kuwasa niku nanggon salat fardhu. Ingkang nomor 51 maos Fatihah. Maos Fatihah niku wajib. Dados salat gangsal wekdal 17 rakaat niku ling maca Fatihah ya ping 17. Umpamane tarawih ping 23 rakaat ling maca Fatihah nggih ping 23. Mboten kenging kok njur siji rakaat awal ora maca, rakaat pindho maca niku mboten asal. Kejaba makmum masbuk. Makmum sing mboten menangi Fatihah imam, kala wingi pun dipun terangaken kalian Pak Faizin tentang makmum masbuk, makmum muafiq wonten. Terus ingkang paling bagan maos Fatihah niku hukumipun wajib wonten ing setiap rakaat. Boh niku salat fardhu utawa salat sunat. Nek mau surat-suratan pripun? Nek mau suratan niku hukumi sunat. Mau suratan nggih apik, boten napa-napa. Cara maos nggih angsal ganjaran. Ora maos nggih boten ndadosaken ora sae salat. Cara maos surat-suratan niku nggih sae kemawon. Dan mamane tarawih kok maca surat Qul kabeh niku nggih mboten napa-napa. Kranten namung sunah. Sing wajib niku maca Fatihah. Nah, rukun sing bangsa pengucap niku nanggon salat niku wonten gangsal. Setunggal maos takbiratul ihram, nomor kalih maos Fatihah, nomor 3 maos tahiyat akhir, nomor sekawan maos sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, nomor gangsalipun maos salam ingkang kaping 9. Niku rukun sing bangsa pengucap kudu dilafalke. Sekirane ling ngucape niku kira-kira niku kupinge kiyambak niku krungu. Dadi ora kudu banter-banter. Sing penting kupinge dhewe niku tur ya ora kena dibatin. Nek dibatin niku nggih jenengane mboten maos ngoten nggih. Terus sing wajib diucapake
sing wajib diunaike niku wonten gangsal takbiratul ihram, maca Fatihah, maos tahiyat akhir, maos sholawat dhateng Kanjeng Nabi, maos uluk salam sing pertama. Terus jenengan umpamane maos tahiyat akhir kok ora maca sholawat niku nggih mboten sah. Kronten maos sholawat nanggon salat niku hukume wajib. Niku sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Dan nek mau sholawat dhateng keluarga utawa sahabat, nek teng mriki mboten dikandhake wajib niku mboten. Sing wajib niku dhateng Kanjeng Nabi. Mula nek wis diarani wajib ya kudu diwaca. Ingkang salajengipun ruku terus malih iktidal sujud kaping kalih lungguh antarane sujud kalih. Lah rukun sekawan niku kudu dibarengi kaliyan tumaninah niku anteng sekirane maca subhanallah. Dadi kudu ana antenge riyin antarane nang sujud, lungguh antarane sujud kalih utawa iktidal utawa rukuk niku anteng riyin. Maos subhanarabbiyal azimi wa bihamdihi nanggon rukuk, sujud ya maos subhanarabbiyal a'la wa bihamdi. Waosan ngoten niku sak liyane gangsal kala wau niku hukume sunah. Terus nek sunah niku diwaca ya angsal ganjaran, ora diwaca ya ora ndadekke batal sunah. Ingkang perlu dipun imbut-imbut niku wonten masalah babagan sujud. Dados sujud niku wonten ing sujud niku nggih wonten syaratipun piyambak. Tegesipun ingkang sepindhah anggota sujud punika wonten 7. Ingkang sepindhah bathuk, epek-epek kalih, dengkul kalih lan driji sikil kalih. Lah anggota sujud 7 kala wau niku kudu ditempelke wonten ing panggonanipun sujud. Kejaba wonten darurat. Terus nek nalika wonten darurat niku nggih kenging ora dilakoni. Contone driji sikil kalih dipadhalke niku kok ndelalah kok sakit. Dan niku nggih kenging ora dipadhalke. Nek dipadhalke kok malah tambah loro, tambah sakit, niku lak diarani darurat. Wonten alasan, wonten perkara sing ngingingke umpamane ora madhalke anggota sujud. Terus malih nalika sujud bathukipun kedah dipun buka. Jadi ora kena bathuke yo ditutupi nganggo picis kok bathuke ditutupi nganti sak alis-alise ditutupi niku boten kenging nalika pas sujud. Kudu dibuka. Ingkang salajengipun nalika sujud boten kenging sujud ing dalem perkara sing obah-obah krana obahe wong sing salat. Contonipun umpamane kula salat nganggo serban. Delalah serbane mau nglembreh nang panggonane sujud. Kula sujud nanggon sak dhuwure serban kala wau. Niku sujude kula boten sah. Merga kula sujud nang sak dhuwure perkara sing perkara mau ubah lantaran ubahipun kula. Nek sujude ora sah berarti salate boten sah. Tiang setri delalah rukuwe mau nglempreh nang panggonane sujud. Sujude mau nang sak dhuwur rukuk. Ngoten. Niku nggih boten keranten sujud nanggon sak dhuwure perkara sing ubah-ubah sebab obahe wong sing sujud. Mila kedah dipun ngatos-atos. Nggo serban nggih ampun ngantos serbane mau nglempreh nanggon anggotanipun sujud sehingga ling sujud nang sak dhuwure serban. Utawa nanggon sak dhuwure rukuk. Niku kedah dipun
dipun emut-emut dipun atos-atos supaya ling sujud mau ora nganggo perkawis kala. Ingkang salajengipun sirahipun nggih kudu dipun petelaken. Mboten namung kok ling sujud niku namung nempel ketok niku mboten kenging. Kedah dipun petelaken sak bobotipun sirah. Umpamane dhewe niku ling sujud nanggon sak dhuwure cara kapuk utawa perkara sing empuk niku nggih sekira-kirane perkara mau iso cara iso napa nggih bahasane niku iso ambles iso ketindihan sirah niku dados ana bekasi. Berarti mboten namung ditempel ketok niku mboten. Terus sirahipun kedah dipun tetelaken. Salajengipun malih nang babagan sujud kita anggenipun sujud ling temurun sujud niku boten kenging dipun niati sak lintunipun sujud. Keranten sujud niku wonten ingkang ngandharaken bilih nalika piyambak kasujud niku piyambak ngrumaos dados makhluk dados kawula sing paling ina wonten ngarsanipun Gusti Allah. Niku nalika pas sujud. Keranten sirah sing panggonanipun teng nginggil niku mawon dipun templekaken wonten ing lemah. Ngantos bokong kalian sirah niku dhuwur pokoke. Nalika pas sujud niku piyambak nembe ngraosaken dados makhluk dados kawula sing ina wonten ngarsanipun Gusti Allah. Langkung-langkung nggih tetep ngrumaosi selalu golek rahmate Gusti Allah. Niku pas mila nalika pas sujud niku ora kena diniati sak pintunipun sujud niku mboten bisa. Terus malih nalika sujud bokongipun kedah dipun dhuwuraken ngantos ngungguli sirahipun niku syarat-syaratipun sujud. Terus teng sujud tok kemawon niku nggih kathah sanget ingkang perlu dipun lampahi, dipun atos-atos. Keranten nek setunggal rukun kok mboten dipun lampahi, setunggal rukun mboten sah, niku nggih salate dados mboten sah. Terus malih rukunipun salat malih wonten maos tahiyat akhir. Dan maos tahiyat akhir lenggah wonten ing tahiyat akhir ingkang terakhir uluk salam ingkang pertama. Terus uluk salam sing pertama niku minangka rukun nek sing nomor kalih niku sunah. Nah, pas uluk salam niku nalika pas mengo nengen niku ampun ngantos dodone niku owah saking madhep dados sing mengo niku namung sirahe kemawon. Mboten ampun ngantos dodone ngantos mengo saking kiblat. Keranten wonten ingkang ngandharaken nek ngantos dodo kok mengo saking arah kiblat niku nggih waket batalaken dhateng salat. Dados seling mengo niku namung raine kemawon. Ingkang terakhir tertib niku urut milai saka niat ngantos salam niku kedah urut. Mboten kenging dipun wolak-walik. Jatahe maos Fatihah nalika tingkah ngadeg kok dinggonke nanggon pas lungguh niku mboten kenging. Pas tahiyat kok dinggonke pas nalika ngadeg niku nggih mboten nggih. Dados wonten panggenanipun piyambak. Menika rukun-rukunipun salat. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, mekaten ingkang waget kula aturaken sekedhik-sekedhik mugi-mugi beto berkah lan manfaat kagem kula lan panjenengan sedaya sehingga dadosaken tambahan ilmu dhateng kula lan panjenengan sedaya sehingga waget dadosaken ibadah kula lan panjenengan sedaya tambah dina nggih tambah sae ngoten nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita tutup syarat-syarat kami langsung kitab Al-Hadiniyah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kata kirangipun nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.